بمعاني أخبري وبريق النور يبدو بمعاني أخبري في ليالي المولد في ليالي المولد رأت الأديار تشرق. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa kanzina wa dhukhrina wa sanadina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihi lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hadaratul hudur, para habaib, para kiai, para santri, para masyarakat ingkang dalu menika sampun rawuh wonten menika majelis, khususipun sahibul bait panjenenganipun Habib Haidar bin Abdurrahman, panjenenganipun Habib Abdurrahman, panjenenganipun Habib Umar, panjenenganipun Habib Jindan Al-Attas, panjenenganipun Habib Hashim As-Segaf, panjenenganipun Habib Faqih, ugi para habaib sanesipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggal, para kiai sedaya, para rawuh, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya mawon, hadanallahu wa iyyakum. Ingkang kaping sepindhah monggo kita ngejokaken raos syukur raos bingah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kita kathah nikmat, inggih menika nikmat iman, nikmat Islam, saha nikmat ihsan. Mugi-mugi kempal kita wonten menika majelis dipun hisab dening Allah sebagai amal sae benjang. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih sholawat saha salam mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahibil khawdil mawrud wa sahibil liwa'il mahmud. Mugi-mugi kita sedaya khususipun ingkang rawuh wonten menika majelis tergolong benjang ingkang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken, alhamdulillah dalu menika kita saged ijtima' muwajahah kanthi nderekaken hajatipun Habib Haidar ibni Abdurrahman wa walidihi ingkang kawula mireng saking simbah kawula saking Habib Anas, ugi Habib Jindan menika rumiyin nate ngaos wonten leler Mbah Hisam niki saking guru-gurunipun bilih nek wonten majelis maulid menawi mboten nonton habaib ingkang rawuh niki pancinge kurang. Pancinge kurang. Kenapa kurang? Amargi habaib ingkang rawuh wonten majelis maulid niku minangka umpan utawi pakan ingkang sae sanget
ingkang paling sae kagem rawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila alhamdulillah wonten dalu menika para habaib ingkang sampun rawuh minangka dados pakan ingkang paling sae kagem rawuhipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amargi nek ngandelaken pakan namung kula kali jenengan iki kurang apik, Mas. Kadang-kadang iwake malah melayu. Nggih mboten? Nggih. Wonten pakan sing apik, wonten pakan sing ora apik. Nek pakan apik iwake seneng, nek pakane ora apik iwake layu. Mila wonten peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki badhe serius napa mboten patiya serius? Derek apa nggih? Serius nggih? Serius riyen lah nggih, serius riyen. Wonten benten mahabbah kalian ta'zim. Hunaka farqun wadihun jaliyun bainal mahabbati wa ta'zim. Ini kula mireng Habib Jindan terus ingkang rawuh pun sami ngaos alfiyah. Terus nggih? Nggih, santri-santri saking Kalisari. Nek mboten paham wangsul mawon mangke nggih. Wonten dawuh hunaka farqun bainal mahabbah wa ta'zim. Ada perbedaan yang sangat jelas, yang sangat cetha welo-welo antara mahabbah seneng kaliyan ta'zim ingkang artosipun ngegungaken. Wonten mahabbah ingkang boten dipun barengi kaliyan ta'zim. Wonten mahabbah ingkang dipun barengi kalian ta'zim. Tetapi kalau orang ta'zim mengagungkan itu pasti mahabbah. Tapi kalau orang mahabbah belum tentu mu'azzim, tidak tentu mengagungkan. Menawi kita ngertos wonten senenge bapak karo anak, wonten senenge anak karo bapak. Nek wonten ingkang sami gadah putra, yang nek gadah putra mesti seneng karo anake dhewek. Semanten ugi putra sak nakal-nakale putra niku mesti seneng karo bapake dhewek. Ananging mahabbah putra, mahabbatul ibni li abihi mahabbatun makrunatun bita'zim. Senenge bocah maring bapak niku mahabbah sing dibarengi karo ta'zim. Lah senenge bapak maring anak niki mahabbatun wairu makrunatin bita'zim, mahabbah sing boten dipun barengi kalian ta'zim. Podo-podo senenge bapak karo senenge anak niku benten. Mila ulama menika ngendika hunaka farqun wadihun jaliyun bainal mahabbati wat ta'zim. Setiap orang yang mengagungkan pasti mahabbah, tapi kalau mahabbah belum tentu mengagungkan. Bentene ahlu sunnah wal jamaah kalian tiang-tiang ingkang boten percados maulidipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku bainal mahabbah allati tuqaranu bita'zim aula, antara mahabbah yang dibarengi dengan ta'zim atau tidak. Kabeh ahlu sunnah, syiah, salafi, wahabi, khawarij ngaku mahabbah datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi mahabbah ahlu sunnah wal jamaah
Nika para ulama ngendika hiya mahabbatun makrunatun bita'zim, mahabbah yang dibarengi dengan pengagungan terhadap junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gurunipun Habib Faqih, kula nate mireng Habib Salim Syatiri Sultanul Ulama. Menika ngendika at-ta'zim, pengagungan niki yang mewujud dalam perbuatan. Nek ming seneng-seneng tok urusane kalian manah, kalian ati. Tapi ketika ada ta'zim, ta'zim ini yang mewujud, mahabbah yang menjadikan seseorang memperingati maulid, mahabbah yang menjadikan seseorang membaca barzanji, mahabbah yang menjadikan seseorang membaca simdud duror, mahabbah yang menjadikan seseorang ziarah wonten Baitullah, wonten makbarahipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila tiyang menghormati Kanjeng Nabi kalian perayaan Maulid menika dipun sebat mahabbatun makrunatun bit ta'zim, mahabbah yang dibarengi dengan sifat pengagungan terhadap junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwa wonten sebagian yang mengharamkan. Jadi mengagungkan Kanjeng Nabi tidak pernah dicontohkan oleh Nabi sendiri dan tidak pernah diperintahkan oleh Nabi sendiri. Kula nate mireng muhadharah Habib Ali Al-Jufri, menika guru kula nate ngaos kitab Iqtibas Ihya karanganipun Habib Umar bin Hafid. Habib Ali Al-Jufri menika ngendika ta'zim yang kita wujudkan dalam perayaan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahkan sudah Allah contohkan sendiri dalam ayat. Mila jenengan menawi maos ayat Al-Qur'an wonten dawuh wa idz akhadhallahu minan nabiyyina mitsaqahum wa minka wa min Ibrahima wa Musa wa Isa bin Maryam. Kenapa kok wonten dawuh niki kan hasabit tartib wa minka wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa bin Maryam. Niki nek ningali urutane nabi niki yang pertama dipun sebat tenggene ayat tartib zamani inggih menika Nabi Nuh, ba'done Nabi Nuh Nabi Ibrahim, ba'done Nabi Ibrahim Nabi Musa, ba'done Nabi Musa Nabi Isa bin Maryam. Kok sebelum Nabi Nuh disebutkan wa minka menika dalilun wadihun ala anna Allah yu'azzimu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kok Kanjeng Nabi dipun sebat teng awal di muka padahal Kanjeng Nabi secara urutan zaman itu nabi terakhir. Mila para ulama ngendika bahkan Allah sendiri tidak menghendaki urutan nabi di dalam Al-Qur'an disebutkan yang paling akhir. Niki bentuk ta'zim. Bentuk napa? Ta'zim. Wonten dawuh tengene ayat Al-Qur'an, ulaika hadahumullah fabihudahu muqtadih. Ulaika hadahumullah fabihudahu muqtadih. Gusti Allah dawuh, mereka-mereka itu para nabi yang diutus sebelum Nabi Muhammad adalah nabi-nabi yang diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fabihudahum, kainapa kok fabihudahum? Ini ulama balaghah nyebut keranten Gusti Allah tidak menghendaki Nabi Muhammad itu diikutkan seolah-olah ikut kepada Nabi Ibrahim, seolah-olah ikut kepada nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad, tetapi disebutkan hudahum karena asal dari petunjuk adalah milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulaika hadahumullah fabihudahu muqtadih qul innal huda hudallah. Mila rawuh panjenengan niki adik-adik santri
para masyarakat ingkang sampun maos maulid, ingkang sampun nderekaken Habib Haidar ngawontenaken maulid niki bentuk takzim wonten dalu wiyosanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang para ulama niku ngendika dalu maulid dipun sebat keutamaane ngungkuli Lailatul Qadar. Keutamaane ngungkuli napa? Lailatul Qadar. Al-Mawahib Al-Ladunniyah karanganipun Al-Hafidz Al-Qastallani dipun sebat inna Lailatul Maulid afdalu min Lailatul Qadri 'alal itlaq, bahwa dalu maulid niku keutamaane ngungkuli Lailatul Qadar. Jenengan donga wonten dalu maulid niku dipun sebat hatmiyatul ijabah, pasti dipun sembadani teng Gusti Allah. Allahumma amin. Kenapa kok ngungkuli Lailatul Qadar? Amargi wonten dalu Lailatul Qadar dalu diturunkannya Al-Qur'an. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Al-Qur'an mukjizatipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir pada bulan Rabiul Awal. Mila para ulama ngendika nek ora nana bulan Maulud mboten nonton Kanjeng Nabi. Nek mboten nonton Kanjeng Nabi, mboten nonton nek mboten nonton Al-Qur'an, mboten nonton dalu Lailatul Qadar. Nggih mboten? Nggih. Mila jenengan donga teng dalu Maulid niku hatmiyatul ijabah, pasti dipun sembadani teng Gusti Allah. Kalian sedone niku tanggale, jame, bulane, waktune pada plak jiplak. Tidak ada pada selain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahire dinten apa adik-adik santri Kanjeng Nabi? Dinten Senin. Tanggal pinten? 12. Bulane Rabiul Awal. Lahire jame kubaila subhi, menjelang waktu sedone plak jiplak dina Senin. Tanggal 12 bulan Rabiul Awal kubailas subhi. Mboten nonton teng kejawi lintune Kanjeng Nabi, mboten nonton, hanya khusus, itu khususiyah yang Allah berikan kepada Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten nonton selintune Kanjeng Nabi, bahkan tenggene kitab Al-Mawahibul Ladunniyah menika dipun sebat Allah paring keistimewaan pada perempuan yang hamil lahir bersamaan dengan lahirnya Rasulullah, yaitu pada hari Senin bulan Maulud. Semua anak laki-laki, semuanya mempunyai anak laki-laki. Kenapa? Ihtiraman wa ta'ziman liwiladatil Mustafa, karena menghormati lahirnya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gurune guru kula teng Mesir, asmanipun Syekh Mutawalli Sya'rawi. Nika ngendika, mboten namung tiang estri ingkang laire sareng kalian laire Kanjeng Nabi jaman semanten, tapi sak mangke nek ana wong wadon hamil laire dina Senin wulan Maulud nek duwe anak, anake lanang jare Pak. Anake napa? Lanang. Mila ingkang dereng gadah lari jaler niki monggo dipun program nggih, sing kira-kira laire dina Senin wulan Maulud. Kira-kira sanggup mboten Pak? Mboten, mantan abot, nek diprogram malah ora dadi, nek ora diprogram malah dadi. Nggih mboten? Nggih. Mila kita sareng-sareng wonten dalu menika monggo hormat Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khilali huduril habaib fi hadzal majlis, melalui hadirnya para habaib wonten menika majlis. Mila jenengan wonten dalu maulid menika mboten ningali sinten-sinten kejawi habaib ingkang rawuh, ingkang habaib menika gadah silsilah muttasilah, silsilah yang bersambung dumugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan donga teng dalu menika hatmiyatul ijabah, mesti dipun ijabah teng Gusti Allah. Ningaline Kanjeng Nabi. Nek kula panjenengan donga kadang-kadang diijabah, kadang-kadang boten, kathah boten nih.
Leres nggih? Donga udan malah terang. Donga terang malah udan, dongani wong mriyang ngesuke mati. Nggih mboten? Nggih. Wa ampun ningali habaib Kanjeng Nabi lah. Wong kita mawon nek njaluk donga maring wali dipun ijabah napa malih kok habaib ingkang gadah silsilah yang bersambung dumugi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rin wonten Kaisar Romawi, Malikun min Malikir Rom. Niki dilalah king penyakit mumet, Pak. Mumet, penyakit mumet niki sebabe macem-macem. Nek sebabe santri biasanya ODD, ora duwe duit. Berobat mriki mboten mantun. Berobat mriko mboten mantun, berobat teng pundi-pundi mboten mantun. Akhirnya kirim surat teng Sayyidina Umar Ibnul Khattab. Wonten surat menika dipun sebat Kaisar Rom kenging penyakit mumet, berobat mriko mriki mboten mantun. Akhirnya Sayyidina Umar nulis surat Fatihah. Dilebokaken kupluk. Dikirim teng Raja Romawi, kupluke tekan dinggo mumete ilang. Dicopot mumete balik, Pak. Dinggo memete ilang, dicopot memete balik. Penasaran Kaisar Romawi. Iki nulis nopo Sayyidina Umar, dibuka iftah. Dibuka surat Fatihah. Perintah pengawale kon nulis uktubha, ditulis. Ditulis teng pengawale dilebokna kupluk, kupluke dinggo memete ora ilang. Lho jebule sinten sing nulis khasiate benten. Sing nulis Sayyidina Umar surat Fatihah memete saged ilang. Tapi nek kula panjenengan nulis surat Fatihah dilebokna kupluk malah tambah. Nggih mboten? Sering kula aturaken, riyen wonten tiyang sowan tenggen Kiai Umar. Wonten Kiai teng Solo Mangkuyudan, asmanipun Kiai Umar. Wonten tiyang kepepet, Pak. Mboten duwe duit, rezekine mentok-tok, mampet mawi pet. Mboten wonten dalan babar blas. Sowan teng Kiai Umar matur, Pak Kiai, lho niki kok rezekine cupet mampet pet, ora duwe duit, anak bojo kapiran. Ngertos kapiran nggih? Mboten keopen. Bisnis bola bali dilomboni wong. Bisnis grameh diportas tanggane. Bisnis buah-buahan dicolongi santri. Bisnis entok pada mati, penetasan telur nggih lampune mati. Lo dipun paringi donga Kiai, kersane bisnis kula, rezeki kula lancar. Kiai Umar dawuh, sampeyan maca Fatihah 1 sholawat 100. Maos napa? Fatihah 1 sholawat. Lajeng kondur niki. Mboten dangu rawuh malih tenggen Kiai Umar, beto hadiah kathah. Matur Pak Kiai, kula sampun maca Fatihah 1 sholawat 100, rezeki kula kebuka. Anak bojo pun mboten kapiran. Niki rawuh sakderenge zuhur tekan manjing wektu ngasar kok jebule ora sembayang zuhur, Pak. Tarikus salat. Lajeng Kiai Umar gerah penggalih. Kiai Umar ngendika kula tingali jenengan rawuh sakderenge zuhur, sak menika sampun manjing wektu ngasar kok mboten sembayang zuhur. Piantune jawab, ngapunten Kiai, kula niki dudu wong Islam. Jebule dudu wong Islam. Dadi yang ngopo tiyang Konghucu Kiai. Lah wingi tak wae donga oleh maca pripun? Nggih tak waos mawon Fatihah 1 sholawat 1, Fatihah 1 sholawat 1, Fatihah 1 sholawat. Mboten alhamdulillahirabbil alamin, mboten Allahumma sholli ala Muhammad, ning macane Fatihah 1 sholawat, Fatihah 1 sholawat 1, Fatihah 1 sholawat 1. Mila Kiai Umar wali punya kedekatan di sisi Allah. Caos donga sing maca donga syarat rukune niku mboten tam, tidak sempurna, genah kudu wong Islam. Wis jelas ora bisa wudu. Oleh donga mbu madhep kiblat mbu ora kok mandi. Sebab nopo? Orang yang memberikan doa di belakang doa tersebut punya kedekatan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kiai Umar sahibul barokah wa sahibul karomah. Malah wonten ini kiai saking Bangkalan Madura, pucuk wetan, sering kula matur,
Asmonipun Kiai Khalil Bangkalan. Kiai sinten Khalil Bangkalan. Niki nek sami remen ziarah Wali Songo rawuh tenggen Madura Bangkalan wonten masjid ageng niki masjidipun Mbah Khalil Bangkalan. Niki wonten tiyang adik-adik sowan tenggen Mbah Khalil badhe barang gawe. Ngertos barang gawe nggih? Nggih badhe barang damel. Tapi kok Madura udan mawon mboten mandeg-mandeg. Akhirnya matur teng Mbah Khalil, Mbah, niki kula badhe barang damel tapi Madura udan mawon mboten mandeg-mandeg. Kula kuwatir nek kula barang gawe udan terus ora ana wong kondangan. Nek ora ana wong kondangan cara tiyang mriki, tiyang barang damel ora ana wong kondangan berarti ora balik modal. Terang-terangan mawon. Lah kula nyuwun donga Kiai kersane pas kula barang gawe ora udan. Mbah Khalil mlebet Pak mendhet kertas alit dipun serat basa Arab. Mbah Khalil dawuh kertas iki dipaku nang lawang omahmu, aja dicopot tekan rampung barang gawe. Saestu dipaku teng lawang omah ajaibe kawit mulai maku tekan rampung barang gawe babar blas ora udan. Padahal Madura musim udan. Lah mantun barang gawe penasaran jajane Mbah Khalil tulis nopo? Dipun bikak seratane kertas alit monine zakaruka kabir ngoten Pak. Zakaruka kabir iki maknane tititmu gede. Niki cerita nyata. Cerita nopo? Nyata. Tapi berhubung Mbah Khalil nulis tititmu gede saged ngendhek udan, Bu. Cobi garwane jenengan kon nulis tititmu gede lagi musim udan. Kira-kira udannya tambah deres mboten, Bu? Tambah deres. Sebab ora keramat. Mila kula panjenengan wonten dalu Maulid nderek hormat habaib. Ingkang habaib menika gadah silsilah yang bersambung dumugi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kula panjenengan sedaya katut wonten barisan para habaib. Allahumma amin. Bahkan Habib Salim Syatiri niku nate ngendika, piyambakipun dawuh man anfaqa dirhaman fi maulidin nabi qayyadallahu man anfaqa alaihi ba'da mautihi. Sinten tiyang infak sedirham, 2 dirham, 3 dirham, 2.000, 10.000, 50.000 nggo ngormati Kanjeng Nabi teng dinten wiyosanipun, maka Gusti Allah bakal ngiket wong sing bakal infak dateng piyambake sak sampunipun sedo. Allahumma amin. Jenengan sedo nek jenengan gadah putra ini balang-balangan kon ngekholi kira-kira susah napa mboten? Susah napa mboten? Susah. Gadah putra 3, Pak. Sing barep ngomong kayak ngekholi bapake sing ragil bae, bisnisnya mapan. Sing ragil ngomong sing ngekholi sing tengah bae ora akeh tanggungan. Sing tengah ngomong sing ngekholi barepe bae sebab duitnya akeh. 3 anak 3 niki balang-balangan kon ngekholi bapake. Lah nek bapak niku infak nggih ngormati wiyosanipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka Gusti Allah bakal ngiket wong sing wong niku bakal infak dateng tiyang menika sak sapunipun sedo. Artosipun ngokholi wong tuane. Ngormati Kanjeng Nabi punya efek piyambake sedo wonten sing ngokholi. Allahumma. Lah wong mati wis 50 taun paesane niku wis pada kelalen, Pak. Nggih mboten? Jenengan tindak makbaroh wonten watu medunggul nang kuburan orang ngerti jenenge sapa arep kirim Fatihah kepriwe. Kisi sapa malah kadang-kadang diliwati. Nek ziarah masal ditongkrongi. Nek udud nggo nyuncak udud. Orang ngerti kuburan yang sapa. Orang sudah 10 tahun, 30 tahun, 50 tahun wis kelalen. Tiba anak dikirim, tiba putu wis ora mulai wonten emosional. Kadang-kadang ngirim, kadang-kadang ora nek badan tok ziarah. Lah wis tiba canggah pun kelalen babar blas. Kadang-kadang wonten canggah orang ngerti bae. Nggih, leres nggih. Mila jenengan infak kagem muludan insyaallah bakal dipun gantos teng Gusti Allah kanthi niat ingkang sae. Allahumma. Kula kengetan wonten dawuh teng kitab asmanipun Madarijus Salikin.
karanganipun Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Wonten kitab menika dipun dawuhaken tiyang nek mahabbah teng Kanjeng Nabi kanthi ta'zim. Menika mesti duweni sifat loman ingkang asma sifat ithar. Sifat loman niki wonten 3. Sepindah wonten ingkang asma sakhiyun. Dhuwure sakhi wonten ingkang asma jud. Dhuwure jud wonten ingkang asma ithar. Sakhi niki napa? Sakhi niki loman, tapi jenengan sedekah sing diwekna luwih sithik tinimbang sing disimpen. Duwe duit 100.000, sing disedekahna 10.000, sing disimpen 90.000. Niki jenenge sakhi, loman sing paling endep. Lah ngisore sakhi jenenge bakhil alias medit. Nginggile sakhi wonten jud. Jud niki napa? Jenengan sedekah sing disedekahna karo sing disimpen jumlahe padha. Duwe duit 100.000, sing disedekahna 50.000, sing disimpen 50.000. Niki wis mulai abot nek duwite akeh. Nek 100.000 urung pati krasa, nek 1.000.000 500 karo 500 mandan mikir. Nek 10 juta, 5 juta karo 5 juta sira wis cengeng niki, Pak. Nek 100 juta, 50 juta karo 50 wis mending ora ngerti sisan. Niki namine jud. Wonten ingkang terakhir paling dhuwur jenenge ithar. Ithar niki napa? Jenengan sedekah sing disedekahna luwih akeh tinimbang sing disimpen. Duwe duit 100.000, sing disedekahna 90.000, sing disimpen 10.000. Wong kok seneng maring wong liya, tiyang mahabbah dhateng tiyang sanes mesti gadah sifat ingkang namine sifat ithar. Artosipun apa ithar? Berani berkorban. Bapak-bapak ingkang sampun rawuh menika gadah putra, badhe daftar ulang SMA, daftar ulangi 5 juta. Ning ora duwe duit, kira-kira ditegeli utang mboten, Pak? Utang. Meskipun nangsak dari 2.000 perak, sebab anake dewek, wong tua mesti seneng karo anake dewek. Teng Kanjeng Nabi sami, jenengan kedah gadah sifat ingkang namine sifat ithar. Mila kula sering tanggal teng pundi-pundi, jenengan ngaku seneng karo Kanjeng Nabi. Leres mboten? Seneng napa mboten? Seneng napa mboten? Seneng. Jenengan derek undian, Mas. Hadiah mobil Avanza. Menang alhamdulillah, tapi kudu njukut nang Jakarta sing ngepasi malam Rebo wonten dalu menika teng mriki wonten muludan. Kira-kira milih njukut mobile napa ngormati muludane, Pak? Mobile napa muludane, Pak? Mobil napa Kanjeng Nabi? Tetep mobil nggih. Abot mboten? Abot didunaken malih. Jenengan ngesak duit 100.000 karo 20.000. Wonten panitia muludan rawuh sing ditokna 100.000 napa 10.000? 100.000 napa 10.000? Jujur-jujuran mawon karo wong dhewek iki. 10.000 alhamdulillah. Medhon malih ngesak duit 10.000 loro siji anyar siji bodol. Sing ditokaken sing anyar napa sing bodol? Sing bodol, sing pucuke pada suwek, sing nang warung ora payu. Abot mboten, Pak? Abot. Tiyang kok sedekah napa malih nggih Kanjeng Nabi mboten bakal rugi. Allahumma amin. Tiyang kok sedekah teng Kanjeng Nabi ngendikane guru kula Syekh Ali Jumpah niku mesti wusul, mesti tekan. Duka teng generasi kepinten tapi mesti tekan. Jenengan maos tafsir. Asmanipun tafsir Qurtubi. Tafsir napa? Qurtubi. Wonten raja saking Yaman ingkang asma Tubba. Tubba niki raja Yaman. Dipun ceritaken teng Said Muhammad Ibn al-Alawi al-Maliki al-Hasani. Raja Tubba niki setunggal wekdal mireng teng Mekah wonten Ka'bah, yang Ka'bah itu menjadi tempat buruan dari masyarakat untuk melaksanakan ibadah haji. Akhirnya Ka'bah direncanakan untuk dihancurkan oleh Tubba. Tubba niku ngujah saking Yaman badhe teng Mekah khusus untuk menghancurkan kota Ka'bah. Menghancurkan apa? Wujude Ka'bah.
Badhe mlebat kota Mekah, Tubak sak ribuan pasukan kenging penyakit kulit. Dipun tambani mboten mantun. Wonten tiyang ingkang kasyaf ngendika, fa hadzal marad bisa babi niyatika su fi antuh dimal Ka'bah. Jenengan keng penyakit sak pasukan ini ki mergan jenengan kepengin menghancurkan wujud bangunan Ka'bah. Fa aslih niyatak, perbaharuilah niatmu maka penyakitmu akan sembuh. Akhirnya diperbaharui niatnya. Barang dipun perbaharui Tubak sak masyarakate menika penyakitnya mantun, saged mlebu Ka'bah nggih tasyakuran, tuku onta teng Ka'bah dipun sembelih dihadiahaken kagem masyarakat Mekah. Semua masyarakat Mekah menika pikantuk sembelihan ontane Tubak. Lajeng teng Ka'bah. Teng Ka'bah wonten tiyang ingkang ngendika, "Kenapa kok kula mboten saged menghancurkan Ka'bah?" Lah wonten tiyang ingkang jawab, sebab di zaman besok, di zaman akhir ada orang yang akan diutus dan Ka'bah ini sebagai syiarnya. Dia adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambake cerita, saking Mekah niki Muhammad ngesuk arep hijrah maring Madinah. Niki 100 tahun sebelum Kanjeng Nabi dipun utus, sebelum dipun lairaken. Saking Mekah melajar teng Madinah. Dipun tenggo Kanjeng Nabi mboten dipun utus, akhire tukut Umah dipun hadiahkan teng tiang sing tiange menika sak mangke dados keturunane Abu Ayyub Al-Ansori. Abu Ayyub Al-Ansori. Tubak niki ngendika, aku tuku omahku iki tak wakofna nggo Kanjeng Nabi. Zaman 100 tahun sebelum diutusnya Kanjeng Nabi. Nah ketika Tubak itu bilang demikian, dereng menangi, kondur teng Yaman situ. Lah kok keturunane napa tiyang ingkang dipun paringi teng Tubak niki adalah buyut-buyute Abu Ayyub Al-Ansori. Abu Ayyub Al-Ansori iku sinten? Kanjeng Nabi tindak teng Madinah kalian onta. Ontane dipun giring teng mundi-pundi teng sahabat boten kersa. Lah ontane ndeprok nang ngarep omahe Abu Ayyub Al-Ansori. Omah niki sing dituku Tubak gemien sing diniati dipun wakofaken teng Kanjeng Nabi. Sinten tiyang kok sedekah napa malih dipun niati Kanjeng Nabi mesti wusul. Allahumma amin. Tur ingkang penting malih nggih Pak nggih. Kita hormat Maulid, mugi-mugi dados sabab kula panjenengan sedaya dipun syafaati wonten yaumil akhir. Allahumma. Napa malih niki wau adik-adik mau sholawat, sholawat niku doa yang pasti diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenengan maos kitab asmanipun Al-I'lam bi fadli sayyidi waladi Adnan sallallahu alaihi wasallam karanganipun Al-Imam An-Numairi. Wonten kitab menika Gusti Allah niku ngutus malaikat teng lambe kalih kula panjenengan ingkang asma Mantorus. Sinten? Mantorus. Mantorus niki napa? Khusus nyatet sholawat kula panjenengan dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selintune sholawat boten dipun catet. Mila guyonane para ulama nek kula panjenengan ra tau maca sholawat, malaikat Mantorus nganggur ora ana sing dicatet. Sebab ora tahu maca sholawat. Berarti yang maca sholawat, malaikat Mantorus nyatet, lajeng melajar teng Kanjeng Nabi ngendika, ya Rasulullah, inna fulanan ibna fulanin qad shalla alaika. Fulan sing dadi anake fulan maca sholawat dhateng panjenengan. Mila para ulama ngendika, nek jenengan gesang dereng sempet bekti dhateng tiyang sepah, kon akeh maca sholawat. Sebab asmone bapake panjenengan disebut nang ngarepe Kanjeng Nabi. Lho tiyang kok disebut bapake nang ngarepe Kanjeng Nabi niku merupakan fadlun minallah. Keutamaan saking Gusti Allah. Niki wae sing kopiah putih, kula ningali oleh maca selawat nganti otote sejempol-jempol. Mugi-mugi pikantuk syafaat Allahumma. Kula nate mireng tenggene setunggal kitab, nate maos teng setunggal kitab. Wonten tiyang niki, Pak. Ahli maksiat. Ahli napa? Maksiat.
Sedo ngimpeni kancane uripe teng barzah kepenak, kuburane jembar, padang, klambine bagus, panganane akeh. Ditakoni teng kancane, ya fulan ma fa'alallahu bik, apa yang Allah perbuat terhadapmu? Piyambake jawab, dzukira ismu Muhammadin fi majlisin fa shallaitu alaihi bi raf'i sauti fa shalla kullu man fi dzalikal majlis. Jenengane Muhammad disebut nang satu majlis, aku ngomong shollu alaih, wong sing nang majlis maca selawat kabeh gara-gara ucapanku shollu alaih, dosaku di ngapura kabeh gara-gara gue. Allahumma mugi-mugi ingkang rawuh menika sedaya pikantuk barokah, Allahumma amin. Sedaya utangipun lunas, Allahumma amin. Terakhir kula matur niki suwantene telas nggih. Kula nate mireng ulama saking Suriah. Niki cerita rumiyin wonten tiyang utang 5.000 dinar. 5.000 dinar. Utang teng rentenir nggih nyarutang utang-utange, Pak. Lah sampun titi wancine mboten sanggup bayar. Akhirnya rentenire lapor polisi. Zaman riyin nek wonten tiyang utang mboten sanggup bayar niku lapor polisi. Nek zaman seniki wonten tiyang utang mboten sanggup bayar cukup ora wawuh wis dianggap lunas. Lapor polisi. Lah keranten utange kathah, rentenir iki mengajukan gugatan hukuman mati. Diundang wong esuk-esuk jenengan utang leres 5.000 dinar nggih. Sanggup bayar, kula ora duwe duit babar blas kok nyarutang. Niki using ngutangi jenengan kepen jenengan dihukum mati pripun? Kula pasrah mawon wong nyatane ora duwe duit nggih nyarutang. Ning kula nyuwun wekdal sendalu. Kula kepengin ketemu karo anak bojo. Akhirnya dipun paringi wekdal sendalu, kondur, Pak. Barang kondur ora ketemu karo anak bojo ning sewengi nutuk maca sholawat dateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badhe subuh sayup-sayup ningali Kanjeng Nabi rawuh. Fabaka bukaan syadidan, nangis gembor. Nek wong utange akeh niku biasane sensitif, gampang nangisan. Dela-dela metu uluweh. Curhat sedidik nangis, curhat sedidik baper, nek utange akeh. Matur ya Rasulullah indi dainun kafir. Kanjeng Nabi utang kula numpuk gunung, falam astati saddahu, kula mboten sanggup bayar. Kanjeng Nabi dawuh tenang, tak tulung. Carane pripun Kanjeng Nabi? Carane ngesuk kowe menggone gubernur. Kanjeng Nabi kula niki ora kenal gubernur. Wong wingi pas nyalon ndek kula ora nyoblos. Tak tampani duwite tok ora nyoblos. Kula mboten kenal. Ngomong konku, lha nek takon bukti pripun? Ngomong gubernur iku saben wengi maca selawat ping 3.000, anake ora ngerti, pengawale ora ngerti, bojone ora ngerti. Ora ana sing ngerti. Pas mau bengi maca selawat ping 3.000 ngantuk tasbih tiba. 3.000-ne ora lengkap. Iki ora ana sing ngerti. Enjang-enjang tengene gubernur, Pak. Matur Pak Gubernur jenengan pikantuk salam saking Kanjeng Nabi. An-Nabi yuqri'uka salam. Niki Kanjeng Nabi dawuh jenengan kon nyarutang utang kula 5.000 dinar. Faqoma fantahaza ngadeg tur kesuman anta kowe sapa? Wong wingi dadi tim suksesku kowe ora. Nyalon malah nyoblos liyane, kampanye liyane. Duitnya tampani tok, karena ditampani, kayaknya ditampani, uli kaos ganti pilihan, wis Pak. Niki Kanjeng Nabi dawuh kon nyarutang utang kula 5.000 dinar. Buktine apa? Buktine terus jenengan saben wengi maca selawat ping 3.000, ora ana sing anake ora ngerti, pengawale ora ngerti, bojone ora ngerti. Pas wau ndalu jenengan maca selawat ngantuk, tasbih tiba 3.000 ora lengkap. Deprok nangis gembor. Akhirnya mendet artos 10.000 dinar, sing 5.000 diwek nanggo nyarutang, sing 5.000 nggo modal urip. Uli duit 10.000 dinar. Tenggene polisi. Urung tekan ngomahe polisi ini metu karo nangis, dirangkul. Polisine ngomong, "Bisa babika anta
atani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manam. Merga kowe aku mambengi diimpeni Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh nek kepengin selamat, nek kepengin uli syafaatku kon nyarutang utangmu 5.000 dinar. Tegolet-goletna duit 5.000 dinar go nyar utang-utangmu. Ki duit 5.000 dinar oleh duit 15.000 dinar. Lagi tangis-tangisan karo polisi, rentenire teka karo nangis dirangkul lorone niki. Rentenire ngomong atani Rasulullah fil manam bisababika anta ya fulan. Merga kowe aku mambengi ketekan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh nek kepengin uli syafaatku utangmu kon dianggap lunas. Lagi tak goletna duit nggo kowe modal urip saiki utangmu lunas kabeh. Ora duwe utang babar blas. Uli duit 30.000 dinar. Alhamdulillah wong sing esuk arep mati gara-gara maca selawat uli duit 30.000 dinar. Beli tanah di daerah Baghdad menjadi aghnan nas, orang yang paling kaya di kota Baghdad. Milon jenengan utange kathah insyaallah lantaran maca selawat utange lunas kabeh. Allahumma niki sami mendel sedaya rumangsa utange kathah napa Mas? Cekap semanten nggih matur. Oke. Monggo kita selawatan niki wonten kotak muter. Dipun isi teng sake wonten pinten tokna sing paling akeh. Allahumma amin. Monggo bib suara kula telas. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya sallallahu
syamsun anta badrun anta syamsun anta badrun anta nurul fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wali anta miftahus suduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi صلوا على النبي محمد ارضي صلي عليه. Kepada Gus Ahmad Hadidul Fahmi saking Leler Jawa Tengah kami ucapkan terima kasih. Meningkat acara yang terakhir yaitu doa dan penutup. Namun sebelum doa, kami selaku muqassimul awqat apabila dari awal sampai akhir banyak salah, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa kepada beliau Al-Habib Umar bin Ali As-Segaf. Waqtan wa mahalan tafadhal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا حبيبنا وشفيعنا قرة أعيننا جنالنا محمد سيد الأولين والآخرين تبارك وشهد رسول أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافق مجيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك كريم طالب اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد إلى يوم الدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد حتى تريد أنت خير وارثين اللهم بحق أسماء الحسنى يا الله يا رحمن يا رحيم. Mugi panjenengan paringan ya Allah yang hadir mata menika yang jelis ya Allah. Mugi panjenengan paring mafiro ya Allah. Paringan panjang umur ya Allah. Kanthi sehat rohani atas manipun ya Allah. Mugi paringan tetap iman lan Islam lan kapanten panjenengan ya Allah. Ya Nabi ya Rasulullah. Mugi panjenengan paringan ya Allah
syafaati ya Allah diangkat hadir wonten majelis menika ya Allah Muhammad wonten ing donya dumugi akhirat ya Allah Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa jasadiyatan ilmi wa barakatan fi rizqi wa rahmatan dal maut batal maut wa maghfiratan batal maut Allahumma wina lana syakartul maut wa najatan minan nar wal afa indal hisab Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka wahhab Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim mugi panjenengan paringono ya Allah tiyang kadir wonten majelis menika ya Allah gampelaken segala urusanipun ya Allah gampelaken rezekinipun ya Allah jembaraken rezekinipun ya Allah mugi panjenengan ya Allah paringono ya Allah hajat-hajatipun ya Allah tiyang kadir wonten majelis menika ya Allah niku pun kabulaken ya Allah Allahumma ya Allah innaka sami'ud du'a Allahumma tilana bil iman wal islam wa husnul khatimah Allahumma rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar ya Allah wa qina adzabannar wa adnal jannata mabrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam subhana rabbiyal masifun wa salamun ala mursalin bi barakati surati al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin عليك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك عليك مبروك مبروك ألف مبروك يوم ميلادي مبروك ميلاد semoga dapat rahmat selamat hari milad semoga dapat rahmat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat dari Allahu Ahad hingga hidup selamat mabrur alfa mabrur alaika mabrur mabrur alfa mabrur alaika mabrur mabrur alfa mabrur يوم ميلادي مبروك
di akhir zaman, rahmat bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai pelita, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan salawat salam. Di langit ada matahari bersinar menerangi bumi. Di langit ada Nah, jenengan sih kayak gini. Sarung mriki, Pak. Nah, sarung. Mas Aris agak geser sedikit, Mas. Nah, nggih. Nah, nggih. Niki pas niki pun lain iki. Kakang amit kan kurang maju sedikit. Jenengan mundur sedikit. Nah, nggih.